Coba beni kan dhisik. Yo. Oke. Olahragane kaya ngopo? Entek Oke, gitu oke, tak oke. dedet-dedet yo. Apa sak? Tenaga. Kok. Di wong lanang diles niken ya. Lan pokoke. What? Apa ora kowe? Ayo. Wah. Ayo le. Ah. Ayo, ganti iki. Oke, oh ya. Ganti coro iki. Ah. Wasik. Arek sarep tuh. Hebat. Es. Urung wayahe. Lagi. Hat, oh jemek. Iya, tepuk tangannya mana ibu-ibu? Saya yakin bisa dia, bisa. Saya yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tiba. Jungkir pas ndase. Tepuk tangannya ibu-ibu. Kapan kontrole? Bar niki lho. Ya. Alah, ngono tok aku ya bisa. Ayo kontrole iki. Koprole male. Ya. Sikile ning dhuwur sirahku. Yo. Bang, Gila tenan iki. Wah. Ya. Lah kalah. sudah Mas, hop. Stop, hop. Le, sampun. Pen. Mas. Pampesnya diganti sih. Lek kita arek badar sejatine wujud ki lho arek malih ganteng kita e. Kita arek malih ganteng iki kita e. Oh, dadi. Lho lah kok Aku nyuwun kenonge. Dong gong. Dong gong. Ya. enek sing ngobah. Nyenil. Gonge. Gong.
Amit pasang pali mantap besi dapat nai lolo dina dumawing tawang-tawang mungkin di pamandang tolak sari masih kebetulan soko Mayang Koro. Lagi keteke. iya kita Dadi eyang Mayang Koro. Assalamualaikum salam tepok besok liak-liak kali asem lemah bang nyimpang lemah putih ngikris yung Kok mirip kayak seneng ngujang ya? Ya. Tiga mulai payu. lelelelele Lah, Tahu jalan jang. Wabur. Wablok. Batin kok aku kok ketemplan tikus. Aku ngono. Kayak dirembeti ular. Nek kesempatan nih. Assalamualaikum salam tebak besok liak-liak kali asem lemah bandan Mamam. keplat papan lipo pancer bener dan senan kliwon pan paing lagi wae kan senan kloso paing pon alfamat di barat bener kan Kan kok Dipamahne. Bahaya. Tulang. Iya. Es, nah. Es, aman. Baik hilang, langsung hilang. Kok kapan kok cecil urut kan? Es, Ini kan jangan kurang ajar. Wes, Baik langsung hilang kan? Oke. Nah. Tiba-tiba baduke wap. Woi, kumat metu. Isik kan. Icik saiki kan. Oise. Cek. Ini kan jangan kurang ajar. Sing mbok pakani kono sing mutah-mutah kowe lho. Wes. Wong yo ana heran. Wong dadi ki. Yo kae karo Mbak Dia. Wong dadi ki umume ki lho yo nyuwun kembang to, Mo. Oh. Kembang kalih dupa. Menyan. Wes sampe kok jejeli roti mawon. Roti. Akhirnya mbake terus gumoh. Baik gumoh. Iki Mbak Dia ya. Mbak Dia. Saking Malang nggih Mbak Dia ngene gak salah. Masalah. Jebule emang Dia enek aku lho. Lah. Dia kok. Lo ngono mik. Miken situ ya. Ben nembang apa karo niken? Iya. Mengko wonten pamundutan sikep to, Mo? Sikap Nggih. karo Mbak Dia. Nggih. Yo. Coba nadanya dulu. Dede. Kayak sapa nono. Kok nyapa nih kowe? Oh, Jewer. siapa nih? Sapa nono. Hei. Siapa nih? Le. Kena. Medun. Siapa nih? Jaluk sapu kena. Cah ki malah. Ayo ndelup. Gua irono. Ndelup. Siapa nih, Sik? Langkonmu lho nggih nyapa nih. Siapa nih, Sik? Kak iso undlup lho. Lah jenenge Victor Undlup. Nah, Ngono, wong kudu Ganti pangan. gawe kisruh semelan. Sinden disirati uta-utane niken ya duwemen.
Ya. Oke. Yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hamba kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sehana watangga katamu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Ada Kidung Menggala. Musiknya Indonesia bersama dengan Mbak Niken Saltri dan Mbak Dea. Ada Hebat. sampun Romo Ya, ya. Sampun? Ya, Ndek. Tati, Coba saiki ben